Ya Sun. Ndak geret kepene. Jane bekas lingso ki ono. Aku ngingani entuk kok. Ora iki ki gabung. Sarunge, sarunge. Ih, Bang Beji. Bosku. Bisa iki dalan gabus direnovasi kene dalan metu ndang. Lambene dicaitian tenan. Hai guys, assalamualaikum. Selamat sore. Hai, aku di belakang kamera, guys. Kali ini sesuai request bojone cah kuwi, guys. Selamat menonton ya. Semoga terhibur. Jangan lupa untuk like, comment, and subscribe-nya. Terima kasih. Dari samping, dari bun. Ya Sun. Ndak geret kepene. Jane bekas lingso ki ono. Aku ngingani entuk kok. Ora iki ki gabung. Sarunge, sarunge. Eh, iki Bang Beji. Lah bisa wae kene. Lah kan dhewe dalem tesane. Ora. Kowe ta Sun. Wis tak dungan ono tumane waki. Heeh, sisane iki loro. Oh, lho. Lah wong kan iki satu tuan rak iki baru nggih. Kok mek ketemu. Lho. Rekane iki piye? Mbah, lah wong tulisane iki jote iki dua madam satu tuan. Tiga anak ambekan satu bayi terus sing siji meteng. Lek yo berarti bojone loro. Oh, wong lanang kuwi bojone loro. Walah, tak kira wong wedok iki mung bojone loro. Lah kan ndekne kan profile duwe anak papat. Mbah iki kabeh kowe iki mlaku kowe ngampeken. Nak kowe mesti cilik iki sing ngono kuwi. Tak kok diane, utawa pulaan kowe. Saduk ta saduk mak juk kono mari lah. Lah kuwi lek tumo ireng-ireng sus. Ngandeng-ngandeng. Ngepreng. Seneng aku tuh manat. Ngepreng tenan kok. Lah nyatane yo ono ki. Durung, durung petok. Lah lingkone wis nyebar kok. Iki es sirup, Pak. Wi, ngono ngomong anak ki mari ning anak ya. Heeh. Iku. Iku kaya ling sama mentes sih. Nganu hen. Anake wong tak rumati ya. Heeh, semurane Sun. Heeh, ra. Aleh, wong aku ning inane entuk kok. Napa iku? Kucing. PT. Sampunan terus. Lah aku arep sampean nek arek to. Eh, wong kono kok temanan kabeh kok. Mosok? Heeh. Kok ngono to paganem ndekan kan ora tengah. Ora ana kumpul. Ora tau kumpul yang jagung bareng. Ya kaya goran lho nek pas wayahe. Nek aku ora. Wong kowe bareng suapike, suapi kidul kowe. Nek balan to. Wah, sangger. Heeh, paling aku. Jika sus. Aku atek kok PT kok, Cak. Ya, PT ndasmu. PT ndak ambek ka bagi. Iki lho ana apa ta? Atek bener kok PT iki aku temanan. Ndang mlebu PT ta, Hen? Andan wong ya penak ngono kok. Ere. Penak lah anake, anake. Maksudnya mulah-mulah ta, nek wis nek langsung terbang lah anake. Langsung terbang karo mangsamu. Wis terbang kan sing sapa. Aku bareng ta sambung. Aku ora ono barengan kok. Ya mangka bareng-bareng. Nah terus sama iki mau ditinggal. Telon no ra iso. Tambakno dukun gunane apa? Ora ono sing ngomong nih. Pak sore kok. Mak de, mak de padha gempal kalau mangan sak untuk sore sing terus apa. Nek sore aku lho ngopi bareng e. Edan kok. Wis rasa dadone Hong Kong kesuwen Singapura sing langsung. Lah ya apa? Singapura ki interview iki kadang ping 3. Aku niate luar negeri anje ning Hong Kong bisa mesti sing nek dino. Padha-padha 2 taun nek ka. Kancaku ora de ngomong anak ki bakal li. Ora nune nganu. Kok lur wong Hong Kong tumanen iki. Wong tumanen iki wong Indonesia. Indonesia, India, Sri Lanka. Sri Lanka. Ya, sebangsa belah kayak India. Ngen-ngen apa? Tuma.
rusak ta tumo ki. Jura seneng boh. Mongi sapa? Wis reti lho Mas. Kowe tek malah lemu terus, Sus. Kowe tek ketok malah lemu. Lemu nih. Ah, kok do piye? Wis oleh koyo mati. Masa kaya Mbak Matur, besok nganu, gawe lawange sing ngombo sisa. Gerbange nganu sing. Nak majikane dremba nak pailit ya tuku dhewe ta. Nek lemune tergantung wong ngene. Mane? Ora mikir donjo. Mane kuwi lemune pol. Akeh-akehe ku siji 100. Tanggane Susi. Bayi prematur. Nur ki lemu tapi dicekoki karo majikane pare. Wong kono ki gak seneng lemu ta. Wong Hong Kong. Nur kok ki lemu. Kon diet pokoke. Bendina diblenderno pare. Halah, mangsamu harus mau. Wong Singapura kok duwe kon diet tapi kadang nek kelemon kok. Apa sih? Onan-onan tuku selandangan, ayunan tuku selandangan. Ya wong kan diet. Iki terlalu ya kita. Ora kuwi enggak ada apa. Ya ada sandal sing apik no. Lucune. Sipah. Lek kuwi japet kok. Apa iki mbuka petu no. Sing apa-apa ya. Ya apa? Elik. Ini dia. Ya udah. Bener piye piye. Gatel ngono ta, kan yo kira ngono ta apa kita itu di parame iki iso lek iso. Ya anggar tuh mana mau bedi parame no bendling. Eh. Ngerti ngetan sih. Aku libur kok. Eh dia tang apa? Dek nang mana apa? Kok kae. Tipe sih mah. Pembekalan awal pemberangkatan, akhir pemberangkatan. Tama. Lha ujianmu diundur sak kapan meneh? Kurang rong minggu ya Allah. Wis sasi pundur to? Ya wis. Wis apal wati sih. Lapa? Marai klo. Marai sih wis marai ya. Berapa hasil? Longganku senengane di kanca tuane malah kabeh ora ana sing ora. Malah sekolah iki ora apal hen, apale ngertine nak ndok kono. Ancen pahame tekan kono. Awake dhewe iki trimo pembekalan kaya perusahaanmu ngono lho ben ora ngah. Ora awake kan anu ngerti kata kerjane tak tahir. Piye? Bisa umpame dapur apa? Dapur. Ora ana masa pembekalan ngaran dapur ngono ya ora. Karni gitu sing bakale. Nek kowe bisa ndok kono nggo basa Jawa ya wong ora mudeng. Nek kadang ana sing masang CCTV sing iso ngartekno bahasa. Lah kuwi mau ndek Arab ngomong wong kae bisa bahasa emang. Ora mudeng kok. Heh? Kan kowe tau cerita tak pisoi. Jadi Arab tak ngendi kae? Wong ora mudeng pelak-pelak. Nek saiki hati-hati. Iki viral kok ana majikan ra. Semua sudut rumah dipasang CCTV. Iya viral neh meneh perkara cah cilik ah dilebokno TikTok wong di penjara kalau petang tahun. Pernah TikTok kan ambek anak cah cilik. Cah cilik iki kok di masuk TikTok kan gak oleh sinyal tapi kenapa? Mas aja lah ya jadi jek TikTok kan ono ra Mas. Entok wae gek entok dingan ngono. Kecuali memang setuju ngono. Enggak keluar ta ora? Lah yo lah nek ora. Kok kan gawakno ra. Kemana sih lo pak? Kater mulai di penjara. Kita keluar jadi rawat sih ya.
Aku tak tahu, gak wani. Gak wani. Medium-medium baik, baik. Baik tahu tak video, tak jak live neng anu. No YouTube. Saya kita ora tak nganu, tak tutup kok, tak pribadekno kok videone. Gak wani aku wedi. Kecuali nek majikan ngijini. Nek gentang. Oh, jenengan ning urang ta, anakmu. Ya, Bu. Bayar. Libur aku. Bosen aku ora libur ning bosen. Iki gowo apa? Bosen, kita lagi di rumah. Kita Mau bahasa Melayu? Tak bisa mau bahasa Melayu piye Mas? Kayak karo agent Semarang ya kan wes. Kan ndekne kita interview neh. Melayu ke apa ning Singapura ta ning ndi? Enggak paham, kenyataane ndekne ngomong bahasa Melayu kok. Tapi iya, tapi entere cilik. Lha ya. Tapi sungai. Tapi ngasih ki urung di sini. Lalu ki lolos kan. Lha kuwi apik, kuwi dipasang ndok patung. Apik ya. Ijo kuwi apa? Jamis. Dek jongo ta anak sempal iku ngono. Ijo kuwi lho apa nganu? Daster apa ya? Ni karo. Kopi lek apa? Alah. Api ngejak bena ya. Ireng. Lah anak tadi PKL yo nganu. Sepak apa itu? Sing akon sapa? Sing akon sapa? Iya, sing akon kowe tuku kuwi sapa bakale? Ya kan aku gak duwe, mesti tuku. Duwe sapa? Dua mah. Mau aku tak mulai bocah. Lah kok ndok mate aku nak ora wong wis pan ki apikne aku dhewe tak ora pede. Rapet. Oh, ngomong-ngomong iki ora kaya ngono. Kayak jajale lek. Nek lek gak durape. Jajale lek mung cungklan ta eta. Ana HP sisa tak nak kok ndak edaki lho, Mak. Ndak mecungklan, mecah lah cungklan nek. Wis samplok terus masalah. Meja. Sama ning balik ndekan kok nak entuk temone. Eh, ini kan metani wong ndekan. Sampai nol kok tekan. Orang nyatet deh. Kleng. Gak nganu dek kecendean dek. Kecoklangan. Orang kan diunggah nopol kok dek nek kok. Orang try kecoklangan ni. Orang cina kan tidur. Buat cina guna rasa. Berarti aku ya. Wes, dua, aku tak. Kuta. Kalau kau ni kan terima kan, orang ke?
trailing sok hen. Atane iki keburan wong hen kowe hen. Ya yo. Biasane iki cerita lah ngono temane. Lewat temen. Ora tamat iki cukup botak temen. Delok wong poli. Kalau banget e. Wah, delok wong poli. Mas sampe perawan Kalimantan. Ora usah ketokan. Kuwi. Eh wis no anggur kuwi. Iki tanya mbek iki. Jaket crop biasane durane. Baju masuk. Lia kuwi iki, kuwi iki Lia Utari masuk kuwi. Saya kuwi lho sing disupreh kuwi lho. Ora ora kecekaken. Karni cendhek kuwi. Aku lho, lha kowe muter lho sing iki Mbak Anggo. Ora jaket ae. Kuwi engko ambi kemeja ndo nggone kemeja ngono. Ora kemeja iki. Jaket crop. Lepis iki. Wong ape dingge PKL kok sus ngene. Lha ya putah mi. Ireng arene. Kuwi gamis no? Gamis iki. Are saya. Lah kowe apa tek lurus saya ireng ngono kowe. Sesek kulaan hen. Seminggu kas rene. Rambutnya mas saling ngono kuwi era sus. Aku enten tipis tapi nganu gak. Mas aku tak akeh kuwi kae sus. Gak enten tipis. Tapi gak tipis kok ngene ta. Wes gak ana. Oke, matur suwun untuk Mbak Susi dan Mbak Heni. Dan terima kasih juga untuk para subscriber aku yang selalu setia pantengin channel Narin Pesek. Semoga terhibur ya. Salam sukses selalu. Assalamualaikum. Ini kira-kira semua tengin obat pirang. Ada sama tekan.